Wonten rawuh menika. Alhamdulillah. Menika Pak PJ Plesungan. Jenengan ku ora Silorejo, Mbak. Sulurejo. Kula Plesungan, Pak. Lah iya Sulurejo nek Plesungan. Oh, mboten Gondangrejo, tapi tenggene Gondangrejo tapi dusune Sulurejo. Oh, ngoten. Cetekan. Lah wong teng tulisan iku kan Desa Plesungan Kecamatan Gondangrejo ya, kan gitu, Pak. Lah wis diterangne karo Pak Camat, motor Pak Camat. Mau Pak, pokoknya aku dadi warga Gondangrejo wae, Pak. Nggih, mboten napa-napa. Langsung napa mawi bawa, Pak? Langsung mawon. Kula bawa niki Mbak Brigita malah bingung mungkin nek bawa. Lah mboten, Pak. Monggo diaturaken ya lali janjine bersama Pak Camat Gondangrejo dan Brigita Ayu. Monggo, ganas. Kowe aja sing tawang mangu nganti lingsir ngene ana kene aku dan kandung melambok makani aku dan kapeku Kandante alesane Sopo wong sing ora jero Sanda kowe ora teko Kedang, Pak. Jenengan nyolong petek ngendika lek jare nembang mung saged tembang niki tok. Terus suarane apik to, Bu? Saya betul, Pak, betul. Nggih nek pas lagu niki, nek lagu liyane mboten hafal. Saya sanget wonten jenengan kalih laras nggih pleng apal. Nun sewu Pak Camat. Napa sering karaoke jenengan iso? Waduh iki kon tegese teng dalem karaokean kali Bu Camat ngono. Nggih, leres niki, leres nggih. Apik tenan kok ya. Ayo sapa ngerti ya nek bersih camat. Masuk lagi nggih, Pak? Nggih. Jan-jane kowe ning lagamu saja tumriyani hatimu sujono kowe kencan karo yo minggu sing tak tunggu kowe ngajak